dulu api. Ape salto iki. Hah? Apa apa? Belum buka terus. Krono apa? Baru mijet to ya ra. Seneng banget. Iki ketoprak iki jadi. Buak, buak.
Pulang dia.
wis salto.
gini yen kowe wong kang kinacik iki lho muson sepisan meneh kembarine papan kene yen kowe pancen bisa maju kowe Suwi temen lah